Semua biar Akaya hitar maning satrio ya ho ao yo ya ho ao yo ya ho ya ho yo ya ho ya ho yo Berikan suka terkena sampai baris baris akaya tarwating satrio ya ho ya ho yo ya ho ya ho yo ya ho ya ho yo ya ho ya yo Berikan suka terkena sampai Beri-beri dati Dorong-dong Panas sinar Yotulodo Anangke poro satrio baris baris Akaya hitar maning satrio ya ho Oh
ati lintang liling sampe kotila kancang kang kolas kusana tiro sutra monco warno lelawan beksan oke sesoterna Konsop kapene yang iki lo jaranan sopo sing rajokenan tansah
Sapa prajurit sing palagan aku lopis kotor baris Botol baris lopis beres Golopes golopes Botol baris beres Golopes Botol baris ayo le os iya ayo Hei Turun ke tandur. Ayo Alon ndak gelimpang. Ngeluku production Ngelukutem Alon-alon ger. saya ngidul yo tengah kali. Krecek suarane prajurit muda bos gembrang lumayu nuju kalangan sorot tambur angiring lumbatan antariksa bacot sampeyan iman kolo-kolo upawa kritik kesan
Hati-hati toh mah. Wis ketinggalan kaya ngono kok ya. Ngose. Ayo. Ayo. Lewat cendur atau mengular mas. Oh, das. Iyo. Ini Mega Saputra. Ya. Oh no. Oh ah. Oh ah. Oh ah. Oh ah. Aku siap lettre. Gus. Yeah.
nyetel si rambut ger yo so ya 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 Das. kan orang ya Kill. Das. Yeah. oh ya Selalu. Selalu. oh ya Selalu. oh ya oh Yeah. Kalau disambung tenan. Bos. Yeah. Rawuhing Prabu Singa bareng waraka raka kesmo waskita budaya Solo ayo ayo aduh Basusena oh ayo Nyai Kenes kula suwun rawuh Nyai Kenes wonten satrep penting langgang pagel lawan catilan punika sesarengan din RKWP original Nyai Kenes waduh nih Kenes ayo ayo Andayani ayo nanti solah po Andayani Mas rada rono yo Mas. pecutnya dikondisikan bola wes selawat
Selawatu selawatu. Iya. Mekar mengko reko karo Putra Prabu Singa bareng saking Sanggar paestu aja wonten ing glanggang. mereka tarto Katon gagas bakar tampia tampia sataniro. loho sinawang resmining kita sinopo sino Prabu karto mereka tarto pakar dini ilmu loho tumrap ning tanah Jawa agama ageming haji so aduh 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 Bapak Irman ayo Handayani Dai Kenes Dai Kenes mamut rasa kamanungsan morang tata tamalan durjana wana wangsa jambul gondo dipun pandhekani Sang Bapa sojan motan kana ingkang kadherekaken taruna lan atmajaning sangkar seni RKWP original yen dinandra kadya padepokan kabrahmanan kuwonto ingkang badhe semeti ing Sanggar Wapojan sawetara wonten satengah glanggang sampun jawawis ukur nampi maneka warna sesaji tinangka anam baik endah kahanan hamun karso satra kuku sing tumpukan gumelun blabar rene ambar arum blas asih tumrap marto kadane kadya aruming sekaring gadung ing bangsa rendheng kanganut sipiloso mingko sautawi Sang Bapa witi jagat nata lan wadya pangobyong laing sami lenggah lan hening datan bondo ladu karmo paningkati rasa batin kang nyawiji mring ngarsaning Gusti ingkang murba ing dumadi mami ngowingo
Dumadi menuwun lan memuji. Kuwondo Nuwun. amut. Mugia tansah pinarengana rahayu wilujeng lampahing pagelaran RKWB original samangke ngantos paripurna. Wilujeng ingkang sami mirsani saha ingkang wilujeng ingkang sami mirsani saha ingkang dipun pirsani kinepeka saking Rubito Kudu Paket Nencana. Mugia Gusti tansah ajagung setayanipun wah rogo RKWB original Ayu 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 Sagung Duwati. Ya udah ya. Cih, babak pungkasan sampun dadi Mas, Mbak Sekar. Mbak Sekar. Iya ngantuk Mas. Ngantuk toh? Angkat tengene Mas, deklak-dekluk. Oh, Oh, anget. ya jelas. Anget dipeluk itu lho ngene. Oh, iki juragan. Iya. Oh. Heeh. Surbret ngono to ceritane iki. Yes. Diparingi nopo niki kanca-kanca Mbak Sekar. He, nganu Apa? jaluk pernah ada. Oh. Pernah ada. Oh, kae to. Oh, saya gara-gara Mas Dendi ya kuwi. Sorry. Iki ngerti tok saja. Hah? Ngerti sesuatu to? Tak kandani. Apa? Asing dijak ceritai Dito. Oh, Dito ayo ngerti. bener. Heeh, bener. Heeh. Ya Allah, wetengku dadi loro iki, Dit. Iya kan. Cih. Ah, Monggo, Mas. Kak itu nggak boleh kayak gitu ya, Kak itu. Iya, iya. Oh, oh. Rungokno DT Plan pernah ada. Pernah ada. biyen toh. Iki gara-gara go namu iki. Sesarengan RKWB original kayak Jakarta. Teplon, gara-gara masih di barang. Pernah ada rasa cinta. Oh ya. Ditinggal kenangan, ingin ku lupakan semua tentang kita. Namun tak lagi seperti dirimu, oh kekasih. Jauh kau pergi meninggalkan Sogok minang au. di aku, merindukan dirimu. Sogok Ingin coba mencari
tentang dirimu, namun tak lagi kan seperti dirimu. Oh, jauh kau pergi meninggalkan diri. Di sini aku merindukan dirimu. Rindu tak? Ingin ku coba mencari penggantimu, namun tak lagi kan seperti dirimu. Oh, Sekali lagi. cintaku Kau pergi tinggalkan dirimu. Di sini aku merindukan dirimu. Ingin ku coba mencari penggantimu, Aduh. namun tak lagi kan seperti dirimu. Oh, cintaku rasa cinta antara kita kini tinggal kenangan. Ingin ku lupakan semua tentang as itu, bukan seperti dirimu. Oh, Mas Jaja, oh jaja, oh ya. Jaja, oh jaja. Hehehe. Sepil sedikit dong orangnya yang mana. Atau disapil. Aja. Atau disapil. Terlalu berisiko. Gak boleh. Terlalu berisiko. Mas Indi, ini semua gara-gara kamu. Kamu. Ini semua gara-gara kamu. Yuk dikasih terus nawarang godong. Terus nama? Oh piye? Tresno orang kono apa tresno orang tonggo? Ora Mas. Oh. Aku terus nawa karo Mas. Aku ora arep terlibat kok. Karo Mas itu. Tahdul. Lek laru ngerti apa ro? Ngerti wong gak mengkur. Kok kuwi to? Kuduku. Ya, apa? Ajeng gelek. Ajeng gelek. Eh, Ajeng gelek. Ngapa? ngopo? Ajeng gelek. Nggone Mas ini jenggelek lah ya waduh aku. Ajeng gelek. Ajeng gelek. Tangi manse. Tarung Kotori kandro manuke opo, manuk padha mencokan papa gedang. aja mencot neng wit gedang mencot neng tukang gedang. La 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 la. Jauh beda. Loh, ini Itu kowe lu Iki- kowe tak pencaki apa pencaki iki arep mencok neng tukang kendang kok ya ora gelem ngono lho. Oh ya aku wae nek nu. Kok milih? Loh. Ya aku wae nek nu. Loh. Iki ki ngopo tejane? Katanya orang dulu enak yang teles. basah-basah. Iki ki teles. Iki teles. Iki mungkin teles. Ajeng, Wis ajeng, ajeng, ajeng. Ajeng. ajeng po. Ajeng masih. Wis ora jenggelek kademen ya jenggerut. Loh, masih kayak jenggelek no yo. Kandhani kok. Ngajeng. Ajeng gelek. Kosek.
Aku wis melu kapusan lho iki. Piye iki? Masih ayo. Oh iya. Ayo Mas itu. Jenggelek Mas. Wes iki. Mas dulu jenengan. Jenggelek. Sesek tak lurus sesek. Iya. Jenggelek. Kok jenggelek tenan lho. Aja ngono kuwi Mas itu. Engko tekan omah kandakno ya. Jane sapa to? Alah. Kandakno ya Mas. Yo wes ayo. Heeh. Jenggelek. Tangim. Terus itu tangi. Cocote. Iki lho. Ayo mbut gawe. Iki Pak Herman yang ditolong disepilkan dong Pak Herman di sebelah mana? Mana. Ya Allah, Pak Herman malah bunuh diri. Nyisir kali. Iki adewe wong loro rung sida aja. Lah wong ning kene dipentaske kok malah slulum ning ngono kelak ya. Endi to iki? Ayo to luwak. Luwak. Jenggelek. Jenggelek tangi maneh. Karo Riyo kando manuke opo manuk podang menclok ande papa gedang Mencok neng wit gedang mencok neng tukang Wes. Wes aku geletak. Wes, saya orang model geletak. Aku Mas lagu. Fokusin nongso. Disawer kuwi. Enak lho, Dik. Rungokno to Mas Dito. Plon, pokoknya jenenge Ki Dito. Semoga bahagia. Asik. Ayo. neng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalne aku Penting penyanyi liya. Oh, jebol rabi. ojo sila batinmu marang kahananmu nimas pupusan rasa tresnomu Ayo, Rungokno. Sesak mlebu sedeng Lora. dan larakake arep kepiye maneh sekar wong ra duwe aja selak balik marang kahananmu Kang Mas pupus rasa tresnaku Apa iki satenane Sakirku sing jawake Serapu beto hati beto lambe wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno atiku becike kowe lunga ninggalke aku Mari pesen gayo kita ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku dalanku dhewe. pilihane wong Pilihanmu dhewe, pilihanmu dhewe. sepurane wis gawe kelo atiku Ayo so. Hei.
Ada Mas Ayu. Tabrut. Oh ya. Wayo, hey. Kening apa sifat saiki itu meninggal ke aku Menting kembok rondo. ojo selamat marang kahanan kaya lu meneng pikir segara Sesak lebu sedeng lara pancen lara ake arep kepiye maneh sekar wong randuwe ojo selak batinku marang kahananku mas itu lungono rasa tresnan Apa iki satenane takdirku sing jawab siramu beda ati beda lape wes kadung mati rasaku rungokno tangisku dadi eko welunga saka uripku Libasan gayo bintang ing angkasa kowe tega gawe gelo marang tresno iki wis dalahku asli hati wong tubaku sampurane wis gawe lara ati sepurane yen gawe lara ati so ayo so ngelungu tenan saja oh hei ayo Mas Don kleru sapa Sapa iki mah Gomik lebih mau ayo Mas itu ayo Mas Ayu semoga badhe ayo le piye Mas esok edan Mas sorene sonten so desanten kula pinjeng Mas kek tumut sinten melu kae he ha ha so abdi gelo lan jawa saben dina tesati sia biyen janji sarene tresnani Isi teko mukti Nyatane ditinggal rapi, ya. sepoyo mati ora bakal lali marang aku iki ngono wae saiki wis bledani rumah tangga kok kanggo mampirane kalau kok sakepena dhewe alasane ngurusi gaweyane
sound system. Orang minat duit Bali. So. Oh, Pak Herman yang telah hilang kembali lagi. Halo. Esok edan Woi. ade Iya. sore sonten Sore sonten. kula becake badhe tumpot sinten Melu aku. Penak-penak. saben dina nelongso ati delolan tuwa sapolae tansah disio Biyen janji Mas Jeri terus nanti aku mati Mas sekoyo banti ora bakal bali marang aku iki ngono wae Mas karek tak benjani Baru datang wong kanggo lampirane. Lungo kau naik dhewe. Alasane ngurusi weyane. Pacar bisa. Waduh. Buktine. Mangan tudrun Mas ojo makan nongko So, mangan bakmi Mas digoreng lakon apa saiki kok beda saben dina aku disio-sio saben dina aku disio-sio aku ungkom sih kek dilarat. so aduh ayo dilorot sikit yo barengane dilongi monggo bobo yo Monggo, semoga Bobo. Pak Herman ditarik rumiyin Pak iki Bobo Herman mau ndelik neng di mana iki yo Iya. Wis tolak balak ing sengkala Sang Yayi. dosa kyai angrake toto sesaji kanggo srana kendera asung pamuca amma minta nugroho saking Yang Widi Kang becik katite kang Allah bakal ketok sesanti rahayu
Oh ah. Oh sumawis tolak bapak sambon dosa kiai yang rakit tontok sesaji kanggo srana gunita asung pamuja meminta nugroho saking piti Apulno ketiro sarbe pancoko Nangkowo berkapas rupiyono kang becik Katete kang olop bakal ketoro sesati rahayu RKWP tetap jaya ya udah ya RKWP pancet oke Manten oye Ora larang Ora gawe werang Bagus-bagus penari lan wiyagane iya piye jadi lagi Anti-lanti RKWP wae RKWP wae ora larang ora gawe wirang panarite mangrawetan sasidene coba cek lo maka terus no cek lo Oh ah maka terus no mas ayo mas bisa beli mau iki Barang selera ngomong ayo Koyo rino cetro-cetrone ngatiku Zaman biyen-biyene aku katon nopo saikine aku iki katon nopo selera nate prasetyo susah dilakoni kanthi lelon aku ra ngira yen sliramu citra tinggal
saiki uripmu banget nelongso wong bagus pawelek kumring sliramu ojo tega pelaso marang putrimu aku wong ora guna apa tur kecewa saiki karo sing kuwasa tekad Bali bakal Bali Suntokone saka kulon kasuwun Bali mangulo Suntokone saka wetan kasuwun Bali mangetan ayo padha Bali mong cangka kayang mungkir ayo co oh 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 alon tarik co ayo co so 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 oh yo mas oh ayo waya mulai para Purwoto sinau Racing habis tarik
Awit na pasto ng boses itong sakaring ko na lang.
rasa tresno Manggio lestari Menghitung tembang suci Yang sepi sakroning sepi Cahayamu amadangi sang ratri Mantyo membagi